kagek apik urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Iki ki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Sinten? Iki itu namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo Tembang, tembang. Ki. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak, Mbak. Nah, ne. Wis ane. Simper ledang, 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 ler anadang, nyameng marang asa sondir cinde angore, rek kopi rasa, jalma kalandu ile. Katon lembeane meraga sinter ledang ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile Katon lembeane meraga simper ledang, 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 ler anadang, nyameng marang asa sondir cinde angore, rek kopi rasa, jalma kalandu ile. katon lembeane meraga sinter ledang ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore remo pinaca jemengkel adu lile katon lembeane Meraka simpir Ledang, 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 ler angadang, Selawi 26. parang asa sondir cinde angore, rek kopi rasa, jalma
sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku Limbuk, piye yung ana dawuh mopo dikendoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra Pak wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wow, ngono. Cara menungso umur 41 ki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi ra rene. Terus tahun punjul. Heeh. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Oh, kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa.
Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses, contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh, hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan, wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid, ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku di sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja, ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono Mak. Ya luar biasa. Wah, jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya.
Ah, laku bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Heeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi anu Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum Nduk. Ha ya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk. Untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah Allah wala quwwata illa Mas Heru, dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 wektu mungkar lan nafsu. sekali lagi. Iya, aku kayak didusi ya, ya toh. Yen didusi. Iya, Iya, didusi. biyen. Dicawi ilek aku
Tondone apa tondone? Enggak terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas eek lho kuwi. Lah, Kan saking ya sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk Iya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Gendut nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Jar. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Nggih, Duk. pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, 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 Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Iya. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas Tiga? Metodasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top Nadanya, topan nadanya. itu kan ada toh. Oh top Ya, sop-sopan. top topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki padha suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. siapa tadi Ya, ya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. iki biar demikian dulu top-topan ya Dek, ya Top-topan, Dok. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
rapnya itu luar biasa. Se, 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 se. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Duka. Niki garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Iki kowe iki sinden kok malah Ya, ape Jong. nyuwani lho. Aja ngebinjai lah. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Rapono, wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Menurut Kowe wong stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. J Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. tasik sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Sing ndi kok? Lho. Sik tong enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria? Ya. Sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok Mas aku koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka wae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos ya. Mbok wolak-walik kok Malang ngono Mas aku ya. Jal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapane? oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne? Arep tak dol. Sos. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Pelok apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Yo ra entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro itu. Nah, Iya apike suarane. urung, apike. Nduk, Nduk, urung. Kuwi lek geblak akeh apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing Nyapa? ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge duduk Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki itu namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan Oh, putus. loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Entar tebang. nggih. Ayo no. Ting-tingane, Mas. Wes iki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, neno no. Nanane. Wis jane Simper ledang, ler anadang, nyempeng marang asa sondir cinde angore, rek kopi rasa jamangkalan domile. Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jamengkel adu wile Katon lembeane meraka, simper ledang, ler anadang, nyempeng marang asa sondir cinde angore, rek kopi rasa jamangkalan domile. katon lembeane meraka sinter ledang ler anadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jamengkel adu milih katon lembeane Meraka simpir ledang ler anadang, Selawi 6 likur.